Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Wa qala an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma aw kama qala al-hadis. Hadrotal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh sedaya ingkang minulya, linanggung dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Asrori ingkang tansah kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Mustari Dalla Ibu ingkang tansah kula hormati ugi. Wonten kesupen dumateng sedaya ingkang rawuh wonten menika majelis, hadirin hadirat rahimakumullah. Sepindah monggo sareng-sareng kita ngunjukaken rasa syukur kita dhateng Allah Ta'ala ingkang sampun maringi dhateng kita sedaya kenikmatan, setengah saking kenikmatan menika kita saged sareng-sareng ijabatu dakwah, saged ngrawuhi menika majelis ingkang fa insyaallah majelis menika majelis ingkang kathah barokahipun Allah. Amin. Atas nikmat ingkang sampun Allah paringaken dhateng kita sedaya, monggo sareng-sareng kita ikraraken kanthi wausan tahmid biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam monggo tansah kita ucapaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun wiwit kiyambak gesang wonten ngalam donya dumugi wejang wonten akhirat. Mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk syafaat Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya, alhamdulillah ing dalu ingkang sae menika nggih menika Sayyidul Ayyam. Dinten Jumat kita sareng-sareng makempal, sareng-sareng lenggah wonten majelis ingkang majelis menika saestu kala wau sampun dipun waosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Sampun dipun waosaken kalimah-kalimah thayyibah ingkang sanes. Sampun dipun waosaken sholawat. Sampun dipun waosaken teng mriki pinten-pinten kalimah ingkang tujuan lan maksudipun nggih menika ngegungaken lan ngalem dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ing kranten kados mekaten majelis niki sampun memenuhi syarat. Memenuhi syarat kagem napa? Memenuhi syarat kagem temurunipun malaikat Allahumma amin. Mugi-mugi saestu haulahu ing kiwa tengene kita ing majelis niki saestu dipun kupengi malaikat Allahumma amin. Ingkang malaikat menika saestu benjang dados saksi. Ingkang malaikat niku benjang insyaallah dados saksi wonten ngarsanipun Allah Ta'ala bilih kita sarang-sarang rawuh wonten menika majelis, hazir wonten menika majelis ingkang kathah barokahipun Allahumma amin. Mboten anamu Pak Mustari dalah ibu, Pak Haji Mustari dalah ibu ngrawuhaken panjenengan sedaya niki sepindah nggih namung syukuran ingkang wujud syukuranipun nggih menika birul walidain. Sepindah ngintun dateng para sesepuh-sesepuhipun
nyintun dumateng para nenek moyangipun. Niki termasuk bagianipun nggih menika birul waliden, ungkapan raos syukur mbok menawi Bapak Haji Mustari Dukindalu menika tansah tansih dipun paringi nikmat saking ngersa Allah Taala. Kagem ungkapanipun panjenenganipun ngrawuhaken dhateng panjenengan sedaya. Ngadiraken dhateng panjenengan sedaya ingkang tujuan lan maksudipun nggih menika birul waliden saha tasyakuran anggenipun kiyambakipun insyaallah. Kalau wau sampun dipun aturaken insyaallah tanggal gangsal welas wulan Februari niki badhe ziarah wonten Mekah lan Madinah. Badhe ziarah wonten Baitullah. Badhe ziarah wonten maqamipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mangkih kita dherekaken kula sak rombongan kalih Pak Haji Mustari nyun tambah doa pangestu mugi-mugi kula sak rombongan setunggal atus dosa tiyang tansah pikantuk kelancaran. Amin. Tansah pikantuk kawilujengan. Amin. Dipun gampilaken sedaya urusan-urusanipun. Amin. Dipun gampilaken sedaya masalah-masalahipun kundur malih kanthi wilujeng lan beto umrotan makbulan. Allahumma amin. Bombongipun manah saking Pak Haji Mustari ngrawuhaken panjenengan sedaya nggih saking nembuktiaken badhe ambuktiaken bilih kiyambakipun saking remene nggih menika birul waliden kalian tiyang sepah. Kranten Kanjeng Nabi dawuh nek wong sing wis mati niku langkung awas, langkung preso dumateng tingkah pola itu tiyang ingkang tasih sugeng. Ngendikan pun Kanjeng Nabi, innal a'malal ahya'i tu'radu ala asyairihim wa ala abaihim minal amwat. Daipun Kanjeng Nabi, kuwabe tingkah lakune wong sing urip ning donya iki diwerohake karo keluargane sing wis sumari, termasuk karo tiyang sepahe awak dhewe. Niku tiyang sing pecah niku langkung ngertos dateng tingkah polahe awak dhewe. Ingkana khairon, nek tingkah lakune keluargane sing ditinggal iki mau apik, ingkana khairon. Kados Pak Mustari ngrawuhaken panjenengan bareng-bareng maca Quran, bareng-bareng maca surat Yasin, bareng-bareng maca kalimat thayyibah, bareng-bareng maca selawat, ingkana khairon. Hamidullah Ta'ala. Wong sing pun sedo niku do muji karo Gusti Allah. Alhamdulillah putra wayahe do gelem ngaji. Alhamdulillah putra wayahe do gelem tindak umroh. Niku remen muji kalian Gusti Allah. Fastabasyaru bungah. Seneng. Putra-putrane do rukun, putra-putrane do gelem ngibadah, putra-putrane do gelem ngaji. Remen. Wa in kana ghairu dzalik. Tapi nek kosok wangsule keluargane sing ditinggal sedo iki mau sing sedo urip kok ora apik, ora rukun, ora seneng ibadah, karo wong ngaji ora seneng, dijak selawatan ora mangkat, dijak tahlilan sing akeh mayorane ora tindak. Fa in kana ghairu dzalik. Nek kok kaya ngono kahanane kiyambake sing pun dosedo niku fayad'una Allah, donga karo Gusti Allah, Allahumma la yumitahum hatta yahdiyahum hidayatan. Ya Allah, kalih nangis sing pun sedo teng kuburan niku kalih nangis nyuwun dateng Gusti Allah, ya Allah ampun jenengan pejahi keluarga kula niku, ampun jenengan pejahi dalam keadaan boten pikantuk hidayah. Kira-kira remen sing nyenengake napa remen ingkang nyusahake? Mesti remen ingkang ngremenake. Aja nganti awak dhewe sing isih urip teng mriki niki tasih gesang wonten ngalam donya niki malah gawe susahe tiyang ingkang sampun sehat.
nek tiang pun semari niku wis terputus kabeh ngamali gini mboten wis ora iso napa napa kecuali telung perkara ngamal soleh sedekah jariah anak sing soleh dadi anak sing soleh sing iso ndongaake dateng tiang sepahi sedekah jariah ngilmu sing manfaat telu niku nek telu niki ora ono pilihane lho kira-kira ajeng sangu napa kira-kira ajeng sangu napa Pak non ajeng sangu napa nah niki lho sangune awak dhewe mula disiapake mula kiambak to nggih to saniki kudu mikir awake dhewe barang kedah mikir menggalih awak dhewe iki sangune besok ngadep karo Gusti Allah niku napa salate beres Pak zakate Pak nah posone Pak aduh kabeh dereng niku njur arek sangu napa ngoten iki mbak kudu to nek putra niku kan dibekali ilmu ngene mboten putrane dibekali ilmu ditatake nggih pun sak murwate sapan tese wong kadang anak iki ditotake dipapake ngoten iki sesuk ya lali karo wong tuane ngene mboten kata nang mboten sing putra sing do mboten purun ndongake karo tiyang sepahe kata mula ya anak niku kewajiban tapi awak dhewe ya kudu siap-siap kanggo bekale ngadep karo Gusti Allah dipapake anake disekolahke nang kon sing agama diwarai ngaji disekolahke digoleke panggawean dikeke omah nek sing iso nek mboten nggih dibekali ngelmu niku kurang karuan sesuk nek wong tuane sida gelem ndongake mula napa sanging ibadahi awak dhewe kita kudu perbanyak mergo sing iso nggawa namung awake dhewe termasuk gambarane napa termasuk gambarane tiyang ingkang to dateng kersiapan kiambak ngadep kalian Gusti Allah nggih menika ngamalipun kiambak diokeh-okehi dikathah-kathahi nyuwun sewu saestu nek kathah-kathahe tiyang Indonesia niku kira-kira lek manteng ibadah niku umur pinten Pak? Non? Kawan doso gangsal. Niku gek manteng ibadah. Sakderenge kawan doso gangsal kinten-kinten nopo? Nah. Leda. Terus umume kita rata-rata umume yuswane tiyang Indonesia niku pinten tahun? Swidak tahun. Lah nek lekas manteng ing ibadah 45, nek umure kok swidak tahun kira-kira pirang tahun lek ibadah manteng niku? Lah. Pinten? Gangsal 12 tahun. Cara bocah lahir ceprol tekan umur 15 tahun niku kathah ngibadahi napa kathah dolane? Nah, niku ketemu sak niki. Kados pundi awak dhewe niki mengejar nggih. Kados pundi kiambak niki mengejar usia 15 tahun iso rupa ngibadah kabeh. Ya nek ora ditangleti maksimal 15 tahun sing iso manteng ibadah. Kira-kira nek 15 tahun sak niki sedina niku cepet napa suwe, Pak? Sesasi niku cepet napa sedih lho. Napa nek sing gadah angsuran? Ngrasake wingi gambar bayar iku wis arek bayar meneh gitu. Setahun rasane kaya sesasi rasane kaya seminggu rasane kaya sedina rasane kaya saja. Mula nek 15 tahun iki kok kiambak ora ngejar ngibadah luar biasa sangune ngibadah sing gawe ngadep ki ambek kali Gusti Allah ki ming luru sangune Pak. Napa kain kafan karo amale awak dhewe. Kira-kira nek 15 tahun wis angsal pinten? Nggih, kula ngandalke Lailatul Qadar. Wah, gitu.
Poso lo ngandalke Ramadan ya ditung Ramadan. Ramadan niku sekali ngibadah ditung 700. Jenengan poso sedina kaya 700 po. Poso jenengan sedekah sak rupiah kaya sedekah 700 niku wulan Ramadan. Poso di ngapura dosane. Iso nemokne Lailatul Qadar, iso menangi 1000 bulan. Nek menangi. Poso marang nek menangi ya nek poso. Oke to. Menangi ra poso, angel sami mawon. Mula 15 taun niku nek cara itung-itungan matematika, cara etangan menggah logika niki mboten saged maksimal ngibadahi awak dhewe. Mula didukung nganggo apa? Nganggo tempat-tempat ngibadah, nganggo panggonan-panggonan ngibadah sing iso ndadekaken jumlah ngibadahi awak dhewe iso luwih akeh tinimbang sekolah 15 tahun. Lah anane teng pundi niku, Pak? Nah, niki mulai tekan niki, Pak. Panggonane teng pundi niku, Pak? Masjid wonten teng Indonesia. Ganjarane 27 nek jamaah. Nggih lho wonten. Musala wonten teng Indonesia. Nek jamaah ganjarane 27. Masjid iso itikaf. Ganjarane iso oleh itikaf. Kuwi nek itikaf. Nggih lho wonten. Kinten-kinten luar biasa napa mboten Gusti Allah lek maringi nikmat dateng kita. Luar biasa. Mula 15 tahun sing ingkang sampun kita etang niki kita maksimal kenek cara logika lan matematika nggih maksimal nggih wonten niku. Nek kabeh kita nek menangi Ramadan, nek menangi Lailatul Qadar, nek gelem jamaah, nek gelem maca zikir, nek gelem tangi bengi. Saat ini nek nek ora gelem. Wong kadang jenenge menungso, ngene to, nggih. Nek ngibadah manteng niku nek duwe karep. Nggih monggo to. Nggih. Wah, nek rada-rada kepepet duhane sregel. Engko rada ana sithik lancar sithik lali, nggih to. Rada-rada sregep meneh nek wis mulai rada awake ndredeg-ndredeg. Kayak mulai sregep ngibadah wingi sehat nong di nggih to mboten. Mula di samping kiambak niki kudu iso hitung-hitungan secara matematika lan hitung-hitungan secara logika, kiambak ya kudu napa mensyukuri nikmatipun Gusti Allah sing rupane napa dipun paringi tempat-tempat ingkang luar biasa. Panci kiambak saged ziarah wonten Mekah lan Madinah. Kiambak saged haji, kiambak saged umroh niki mboten sembarangan. Termasuk bagiane pilihanipun pilihan. Termasuk bagianipun makhluk ingkang dipun pilih kalian Gusti. Gimana mboten? Saniki niku kathah wong sugih napa mboten? Kathah. Wong sehat kathah napa mboten? Kathah. Wong napa mleh? Nek kira-kira wong Indonesia iki sugih, terus sehat, do haji lan do umroh kabeh kira-kira kebak mboten mriku? Lah mboten mu? Adile Gusti Allah niku, Pak. Adile Gusti Allah. Wong Indonesia sing sugih ya sehat tapi urung gelem mangkat niku pirang-pirang. Saking kathahe. Gitu. Ora pati duwe. Tapi duwe niat, duwe azam. Ting berita-berita tentang tukang parkir saged tindak haji, tukang becak saged tindak haji. Niku napa dasare sugih? Mboten. Napa dasare ana kesempatan? Mboten. Tapi dasare napa duwe kekarepan. Dasaripun nggadahi niat. Mula jare kuncine niku mboten niku. Kuncine niku adalah niat. Ngibadahi awak dhewe 15 taun niku kuncine namung niat. Kapan iso dimaksimalaken, kapan iso digunakake kanthi sak sae-saenipun, insyaallah 15 taun niku ora kalah karo sing 150 taun. Saestu. Yo saestu luar biasa. Gitu. Kula
cerita tahadusan binikmah, cerita sejarah kula lah. Kula niku saking kepingine haji. Gitu, saking kepingine haji karena biasa sok ngurusi tiang haji gitu. Ini dereng haji, tapi karena sering ngurusi tiang haji akhirnya muncul niat, muncul kekarepan. Nek pun aja kekarepan, muncul kekarepan akhirnya muncul niat. Nek pun gak ada niat mesti gak ada ikhtiar. Pasti niku. Bicara nih aku men iso kelakon. Kaya jenengan gak ada target, aku kudu duwe pit motor. Akhirnya kan bicarane men iso duwe pit montor termasuk kredit barang itu kan napa niku bukti napa duwe kekarepan nggih kekarepan aku kepengin duwe pit montor akhire becarane men iso duwe pit montor semanten ugi jenengan kepengin haji kepengin umroh nek mung kepengin tok ora duwe niat nggih ora tekan-tekan nggih ora jeng ting terasan ting ning ajeng wae kira-kira tekan terasan napa mboten ajeng ting Bandungan ning ajeng wae orang mangkat mah, mangkat. Kalau begitu wonten niat, bagian dari niat adalah dibuktikan dengan usaha. Jadi niat niku gambarane wonten lare, niat wonten ati, lan niat nglakoni. Kapan niat wis nang ati kok ora dilakoni? Ora ana contoh, ora ana ikhtiare lek gambarke niat niku durung niat. Nggih. Sami jenengan pun daftar haji, sakniki antriane pinten? 25 tahun, Pak. Haji niku sakniki 25 tahun. Nek sakniki umur 40 tahun kok daftar haji swidak eh 70 gak tindak haji. Kira-kira iso napa teng mriku niku? Umur 70 niku iso napa? Padahal haji niku nggih Pak Haji Mustari nggih. Luar biasa fisik Pak 90% fisik. Mula nyuwun sewu. Mumpung isih wonten sing gadahi himmah, gadahi niat, ya buktikan niat niku. Carane pripun jenengan sing langkung ngerti? Profesinya apa? Niku langkung mangertos. Kanggo napa ngeten? Iki biasane nek wong poso ora diiming-imingi ganjarane poso, lek poso ora pati tenanan. Nggih napa mboten? Sakniki nek wong kepengin tindak zaroh Mekah ro Madinah, nek ora diiming-imingi ganjarane Mekah Madinah kira-kira semangat napa mboten? Boten, mesti kirang semangat. Kira ngeten iki. Dadi keistimewaanipun Mekah Madinah. Nggih. Keistimewaanipun Mekah. Niku jenengan salat setunggal rakaat wonten Mekah teng Masjidil Haram niku ditung ping 1000, Pak. Salat sak rakaat wonten Masjidil Haram niki ganjarane padha karo nglakani salat ping 100. Saya dengan salat tarawih ping pinten? Nah, ping pinten? Salat tarawih wonten ping 11. Salat tarawih wonten ping selingkuh. Kesel napa dene? Kira-kira sanggup mboten nek kon nglakoni salat 100.000 rakaat? Nah, mboten sah. Sanggup ganjarane iso oleh 100.000 rakaat. Rakaat iku salat ing Masjidil Haram. Nggih. Salat ing Masjidil Haram. Kesel salat jenengan maca Quran. Sak juz padha karo 1000 juz. Padha karo kirim ing kataman. Sak kataman padha karo ping 1000 kataman. Kira-kira 15 tahun sakit ngatam ke Quran 15 tahun ngatam ke Quran ping 1000. Nah, ini logika tidak main, matematika tidak main, tapi napa keimanan niki sing main. Kesel maca Quran wiridan maca tasbih, maca istighfar. Maca sepisan ganjarane padha karo maca ping 1000. Jenengan nanti maca istighfar ping 1000. Tere. Salat embun. Maca Quran sampun. Zikir sampun. Kesel teng Mekah niku, teng Masjidil Haram kesel. Jenengan nyawang Ka'bah niku ngibadah. Ya.
anadru ila baitikal haram, anadru ila baitil haram ibadatun. Nyawang Ka'bah niku ditung ibadah. Mula teng mriku niku kathah wong sing ning domblong mawon niku kathah. Lah itu kalau jagong nyawang dateng Ka'bah, kira-kira napa niku ibadah. Jenengan teng mriki nyawang gambar Ka'bah ngono. Wah, coba ini lawangnya Ka'bah nih, jangan salah. Ya kalau apa-apa, ngoten. Tapi lek teng mriko, jenengan wis kesel salat, kesel maca Quran, kesel wiridan, ah karo nyawang Ka'bah niki ngibadah. Anadru ila Baitil Haram ibadatun. Rontok dosane. Niku geting Mekah tok niku. Dereng jenengan nek ritual. Napa ritualnya haji napa umrah. Mau sampun kita aturaken. Daipun Kanjeng Nabi al umratu ilal umrati kafaratun lima bainama. Umrah siji karo umrah siji liyane iki dadi penebus dosa. Kapan wong lakoni haji, rampung hajine wis kaya bocah lahir cepro randi dosa. Kira-kira istighfar 15 tahun niku ditampa napa mboten? Sakit putih bersih kaya bayi lahir napa mboten? Sakit napa mboten, Pak? Nabi Adam niku lho, istighfare 350 tahun, Pak. Robbana ya Robbana gitu. Robbana zolamna anfusana. Gitu, niku Nabi Adam 350 tahun nembe dipun ngapura kalian Gusti Allah. Lah nek kira-kira 15 tahun niku di ngapura napa mboten, Pak? Wa alam bi sawab Gusti Allah moho pengapura, yakin mawon. Tapi hitung-hitungan matika, hitung-hitungan logika, no. Niku mboten dipun tampi. Dadi jenengan umroh, jenengan haji, niku rampung umroh, rampung haji, kaya bayi lahir niku cepral resik, Pak. Resik saestu. Ora duwe dosa. Mboten kada dosa jenengan misalnya ritual. Napa ritual tawaf. Gitu. Daipun Kanjeng Nabi sapa sing ngelilingi Ka'bah kok ora ro omong-omong mendel kecuali membaca doa niki ghufira asyara zunubin, di ngapura 10 dosane. Tawaf niku lho ngelilingi Ka'bah, di ngapura dosane, Pak. 10. Gitu. Di ngapura dosane 10. Diangkat derajate 10. Niku ngelilingi Ka'bah ping pi itu. Sing jenengan pun dipun wastani tawaf. Dereng mangke sa'i, takhalul saben sak rambut sing diperketok niku dadi kesaenan ingkang sae setunggal. Dadi lebur sak rambut siji lebur dosa setunggal. Nek gundul kira-kira piro? Gondrong. Wah, Pak Haji Mustari siap-siap gondrong nih. Kersane lho wonten mriku niku men rontok kabeh. Meramik rambutnya sih rontok, dosanya nggih rontok. Ajeng ngitung rambutnya among pemangin dalem mulai dihitung. Kira-kira kono-kono ki dosane piro sih rontok. Pas iso nggowi kuwi sing dawa. Karena saben sak rambut niku rontok itu dosa. Luar biasa. Gitu. Bareng wonten malu luar biasa napa malah wonten mau zam-zam. Banyu sing metu saka jero bumi sing paling istimewa nggih banyu zam-zam. Sing iso dadi kamar mansyuri balahu. Dadi air zam-zam iku fungsine napa? Fungsine tergantung wong sing ngunjuk. Ngoten lho. Manut istimewa napa mboten? Jenengan teng dokter kaya obat flu ya mung ngobati flu. Jenengan teng dokter nyuwun obat tidur ya mung obati tidur. Tapi nek zam-zam karepe sing nyuwun. Karepe sing nyuwun. Waman syuri balahu. Pokoknya karena pesi ngunjuk apa? Gaya kesehatan, oke. Okay. Gaya penggulai ngelmu, oke. Okay. Gaya penggulai rezeki lancar, dati ini kubah. Mulai jurnalnya Allahumma ini as'aluka ilman nafian wa rizqan wasian wa syifaan min kulli da'in wa sakomin. Mulai dungannya gak dikumpul, karena apa? Waman syuri balahu.
Bandung sing metu saka bumi sing paling istimewa sing iso terserah karo karepe sing ngunjuk ya ming namung tumata ya zam-zam. Tanpa disuling, tanpa diproses, niku kan asli saking perut bumi. Luar biasa. Ini kita sih Mekah nih. Kita sih nembe Mekah. Luar biasa. Tempat-tempat mustajab. Onten Hajar Aswad, onten Multazam, onten Talang Emas, onten Hijir Ismail. Sopo sing sholat ning Hijir Ismail, niko sing setengah lingkaran ning podo sholat karo ning jero Ka'bah. Ghufrallahu ma taqaddama min dzambi, tingapura dosane. Sopo sing iso ngemek Hajar Aswad tingapura dosane. Luar biasa namun. Mas panjenengan teng griya ning ngemek watu ireng ora ono apa-apane. Senengnya Hajar Aswad tok tapi ora ono faedah. Ini keistimewaan. Mula hiran itu supaya ini muncul nggih ngoten niku. Supaya ana keinginan nggih kaya gambaran gambaran. Tempat yang mustajab. Nggih saestu. Kula nanti setengah nggih nyuwun sewu rada pengin jajal niku nggih. Nggih pertama-pertama itu kita tanah suci niku ngendikane kok tanah suci niku tanah sing luar biasa mandine ngoten. Saestu. Nek riyen zaman semono nukar 1 juta niku pikanto 273 rial. Nggih, dadi sak jutane Indonesia niku teng mriku angsal 270 kalih rial. Menjajal, jajal. Kada harta sak rial, gitu. Maringi dateng tukang bersih-bersih masjid ngendikane dari tanah suci. Setengah nakal ngati niki. Yes. Kemuka tinggal proses saling gitu. Pingin membuktikan. Kok jari ngentikan ini nyuwun apa wae yang berikut diijapa. Nah itu. Kalau sotako datang tiang ingkang bersih-bersih masjid niku. Wangsul jamaah atau niku lo telas. Lo nukar keting. Ting penukaran uang. 1 juta. Ting penukaran uang 1 juta. Diparingi 273. Sing maune 272, kula diparingi 273. Kula kan wedi. Wah iki kok punjul, padahal bahasa Arab rapati iso. Wah iki kok punjul piye iki lare omong. Piye lare omong iki? Iki punjul iki aku wedi iki ning tanah haram. Kula matur sak isane-isane. Yo. Ahmad, nah nek mriko nang nyeluki wong niku Ahmad, Muhammad utawa sapa Pak Haji? Nah. Ahmad hadza zid wahid rial. Mereka paham rong-rong guyu-guyu nek ora bahasa Arabe wong Indonesia niku. Mergane napa lugu bahasa Arabe wong Indonesia. Indonesia diarabkan, ngerti aneh kok. Padha kali Inggris Indonesia diinggriskan kan lucu gitu. Iki punjul sak rupiah. Punjul sak rupiah piye iki kula ngoten tak bangkulke. Kali petugas bank niku dijawab. Halal. Halal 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 Indonesia halal halal. Jenengan wong Indonesia nek cara basa Jawane. Jenengan wong Indonesia nggih, kula jawab. Halal niku kanggo jenengan. Lho, niki ora suwe, Pak. Kula ajeng jamaah maringi sak rial, bar jamaah ngijolke rial, diparingi dibalekke sak rial. Kula jur mikir mau ki mbok 100 rial aku lek ngene iki. Wong mandi tenan ning mriku niku dongane, ngono. Nyuwun apa, ngono. Kula nyuwun ya Allah muga-muga marotan badha marotin. Iso tindak iso mangkat wonten Mekah Madinah sekali dua kali berulang-ulang ngoten iso tindak mriku nggih alhamdulillah ra ketung setahun pisan saged mriku ini saking kepingin napa nglumpukke ngibadah ngoten lho Pak nglumpukke ngibadah benjang damel sowan wonten ngersanipun Gusti Allah jenengan haji jenengan umrah niku contoh napa contoh siap menghadap Allah mergo krana napa tiang jenengan mikot ikhram niku kan ming beto kain ikhram tiang jaler niku kan pun beto nopo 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 malih ming dua lembar kain ikhram ora katoan, ora seporotan, ora kaosan niku digambarke wong mati Pak dipun gambaraken tiang ingkang seto sangune ya ming niku nopo dua lembar kain putih sangune ngingiku kali nopo ngamali awa
dewi. Iku gambaran ini ngoten dadi begitu kok masya Allah. Penawaitu, enggak. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Dan mriki niku niat ingsun kula ihram, kula niat umroh ihram kagem umroh. Niki wis langsung greget teng mriki niki. Rasane niku wis kaya wong mati niku. Wargane nggih niki wae. Rasukane namung kalih lapis nggih menika warnane pedhak. Dadi niki simbol. Lho apa sing digawa? Ya ngibadahi kula. Ngibadahi kula panjenengan sedaya niku sing dipun beto nalikane sowan wonten ngersanipun Gusti Allah. Jenengan teng mriki niki wah gagah ning begitu ora Ka'bah ora nangis. Tak ajungi jempol. Ora Ka'bah kok nganti ora nangis niku pun luar biasa nggih Pak Haji Ustaz nggih. Luar biasa, Pak. Dengkul niki lemes. Lemes koyo ora percaya ya Allah. Niki lho bangunan ingkang jenengan agung-agungaken. Niki lho bangunanipun Nabi Ibrahim alaihi salam ingkang dadosaken kiblat seluruh umat Islam wonten ngalam donya niki lho ya Allah niki tenan napa mboten. Teng ati niku iki ngimpi apa ora tak jiwit-jiwit niku ya. Ya tenan luar biasa. Dadi wonten haribah, wonten daya napa nggih? Wonten daya pikat yang luar biasa. Kapan wong nyawang karo Ka'bah niku pun luluh lantak atine niku. Saestu. Luluh lantak niku. Mboten saged digawe anane ming nangis karo nangis kula pindahin niku nggih mboten niku kudune kan maca donga Allahumma hadzal bait baituka. Gitu. Donga ya Allah niki baituwe jenengan Maha Agung. Malah mboten iso donga saking takjube saking napa kena hae-bae Ka'bah niku. Tak orang iso apa-apa niku. Ambil beberapa detik niku baru sadar ya Allah. Saking napa? Saking luar biasa bahasane. Oh iki lho entuk dijadikan kiblat umat Islam sang alam donya. Ngemek Ka'bah mawon di ngapura dosane. Luar biasa. Lha niki napa? Semangat ala dewe ini nih, mboten-mboten gambarane ngoten niku angel arek nukulke ngibadah. Kaya jenengan salat jamaah teng masjid niki nek ora ngerti pahala nih mboten ngertos fadilah yo awang-awangan malah-malah wonten video viral to sak niki sing Pakistan meniko rumah dekat masjid tidak pernah salat jamaah di masjid jemaahe mundur. Jenazah ini kumu mundur angker di gawe tekan ngarep masjid ini kumu mundur malah tekan rumah ini. Kena mau mergone rata jamaah. Ali kumu tenan mau buatan yombo buatan ini kumu gitu. Ini kan isa damel apa iktibar. Damel apa pelajaran. Buat menawa Gusti Allah ini omajan gitu. Sakit mawan ajeng dados ki nopo mawan sakit. Ngulah jogo-jogo nih. Ngatos-atosipun kiambak ngingetan ini. Ghiroh semangat anginipun ngibadah. Semangat anggenipun tados bekal sowan wonten ngersanipun Allah Ta'ala. Nikmat Pak saestu. Saestu nek oleh ra bali ku arek ra bali teng mriku. Nek angsal ngene nek angsal mboten wangsul nggih Pak Haji nggih. Kepengine ya ning kono terus. Nah, kiambane kan berarti tertinggal jauh ngibadahe karo wong Mekah mriku. Nggih napa mboten? Kiamat niku berarti tertinggal jauh jumlah ibadahe kalih tiyang ingkang wonten Madinah mriku. Usahane pripun? Nggih niki wae usahane duwe niat. Niat apa nek iso kepengin iso niat haji lan umrah. Ewan dene kok Gusti Allah dereng maringi dateng kita kesempatan hadir rawuh lan ziarah wonten Mekah lan Madinah ya mbak ampun ikhtiar. Sampun ikhtiar. Manjen kemampuan nih, manis tato ahli sabila niku kan macem-macem gitu. Gusti Allah maringi bondo, maring kesehatan nih merah koper, gira kelakon nih saat tindak haji. Diparingi dilan awak dewi diparingi koper tapi rasa nguni sing rawono. Iya kok berono sing baga tentang sing raga itu lo mangkat mangkat tenan nih gitu. Ini kesempatan nih pun kiambak. Ibadah bekal kiambak ibadah. Bekal kiambak sowan dateng ngersanipun Allah Ta'ala. Wadah dari ting Madinah niku ting Masjid Nabawi gitu. Ting Masjid Nabawi niku fadilai kaya tikel ping sewu. Sak rokaat kaya ping sewu rokaat. Salat sak rokaat kaya sewu ping sewu rokaat. Maca Quran sak ayat kaya maca Quran
sewu ayat ngatam ke Quran sepindah kaya ngatam ke beng sewu ini kuting Madinah wahu baruhu dawaun udarane Madinah itu menjadi obat bagi segala penyakit. Nek ting Mekah niku zam-zam sebagai semua segala obat dari beberapa penyakit. Nek ting Madinah wahu baruhu dawaun udara, debu dari kota Madinah, debu dari makomnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dadi tombo. Dadi tombo. Wonten panggonan sing jenengane Raudhah ma bainal mimbari, ma bainal baiti wal mimbari, raudhatun min riyadil jinan. Tempat di antara rumah Kanjeng Nabi lan mihrabipun Masjid Madinah niku dipun wastani Raudhah. Raudhah niku napa? Raudhah niku taman. Taman-taman saking pundi taman dari taman-tamannya swarga. Ting mriku likulah Kanjeng Nabi disareake. Tenggon dalemipun Kanjeng Nabi dipun sareaken. Di antara makome Kanjeng Nabi dumugi mimbar niki raudhatun min riyadil jinan. Taman dari beberapa tamane swarga. Kapan donga ting mriku, kapan salat ting mriku, kapan tasbih, takbir, napa-napa ting mriku, maca Quran ting mriku niku padha karo wong sing maca ting swarga. Luar biasa. Niki nek matematika mboten masuk, nek logika mboten masuk. Niki sing masuk napa? Teologi, tingkat keimanan. Tingkat ketakwaan kita datang ke si Allah. Tingkat kepercayaan awak dhewe nglakoni ibadah kalian ke si Allah. Mula mergo Mekah, mergo Madinah niku tanah haram, tanah ingkang dimuliakan, tanah ingkang pilihan. Mula sing iso rawuh, sing iso hadir, sing iso dumugi Mekah lan Madinah niku nggih tiang-tiang ingkang pilihan. Saestu niku. Sarengane kula niku wonten 2016 haji niku. Napa? Mumpun daftar. Mumpun mangkat kali kula mumpun tekan Dono Hutan. Tiba-tiba dokter niku memvonis Anda tidak bisa berangkat. Jajal niku. Padahal tidak ada riwayat sehat, ke penyakit tidak ada. Riwayat nopo-nopo raono, tapi tiba-tiba dokter mengatakan Anda tidak bisa berangkat. Alasin nopo kesehatan Anda tidak memenuhi syarat, padahal sehat. Mereka ini nopo ini Gusti Allah sih manggil. Gusti Allah, Gusti Allah yang kan milih. Berarti orang kudu wong suki, orang kudu wong sing sehat koyone. Tapi panji ini pilihannya Gusti Allah. Mula kuncine napa? Supaya iso sowan mriko. Kuncine nyuwun karo Gusti Allah. Niku kuncine. Kapan jenengan nyuwun kalian Gusti Allah? Insyaallah. Gusti Allah mesti paring ijabah napa ingkang dados panyuwun kita. Mula bareng-bareng. Sakniki Kyah Mbak rawuh wonten meniki dadi seksi nyekseni syukuranipun Pak Haji Mustari kalian karwa ingkang badhe tindak jaro. Dungo jenengan suatu saat muga-muga kula do didongaake iso tindak Mekah lan Madinah kanthi sawaban. Kanthi rawuh panjenengan sedaya wonten walimah-walimah ngeten iki. Wonten syukuran-syukuran, wonten pengajian-pengajian ingkang ndongaaken dhateng tiyang ingkang badhe tindak ziarah Mekah Madinah, suatu saat yakin kalian Gusti Allah mesti jenengan dipun dugiaken wonten Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Mula temen, nek ana sing arek tindak umrah utawa haji jenengan temen. Ana sing kundur umrah lan haji jenengan nyuwun dongane. Gentenan nek ajeng tindak ngenten Kyai Mbak ndongaaken dhateng tiyang ingkang ajeng tindak, begitu mangke sing pun tindak kundur gentosan sing nembe kondur saking Mekah lan Madinah niku 40 dina isih dikelilingi malaikat ndongaake dhateng para hadirin supaya napa iso haji lan umrah. Mboten usah khawatir. Sangune nek ge ngibadah niku dibalekke karo Gusti Allah. Saestu nggih. Sangu harta benda ingkang kita ginakaken kagem berjuang wonten jalane Gusti Allah niki Gusti Allah mesti balekake. Nah, termasuk berjuang napa? Haji lan umrah niku jihad. Termasuk jihad syiar.
Jenengan nek ningali teng TV niku, tidak ada agama apapun yang ibadahi iso pompak kaya ibadah wong Islam. Jenengan tingali Jumat kaya ngoten. Jenengan tingali wong tawaf kados mekaten. Jenengan tingali wong sa'i kados mekaten. Jenengan tingali narikane wukuf teng Arafah kados mekaten. Niki nek napa? Nek mboten tiyang makhluk sing gadhah keimanan sing kuat mboten wonten ingkang kados mekaten. Isah terheran-heran kali niku. Isah gumun meneh kalau wong Islam sing do salat limang waktu. Liyane agama nek Islam ping pira lek salat? Nah, wonten sing seminggu sekali, wonten sing sekali sekali gitu. Niku mawon ya nek doa aku jenengan delok tiyang Islam niku limang wektu lho do wedi ninggal gitu mboten niku bukti napa luar biasa gitu. luar biasa. Jadi agama lain itu melihat Islam dengan kekompakan seperti itu menimbulkan apa? Menimbulkan napa? Kekhawatiran ngoten lho. Mula kita niku siare nggih ngoten niku. Ngibadahnya luar biasa. Sak donya ana ning Mekah tok, coba nek Indonesia iso gawe ya. Do gawe ning Indonesia. Tapi nggih sepakat ora ana sing ingkar, mbok aliran apa wae ora ana sing ingkar. Ngene mboten? Nek Mekah kuwi ya kabeh ning Mekah, Madinah kuwi ya kae. Ora njur gawe miniatur ini konten foto Ka'bah wakil Ka'bah ini kono ya rawono sepakat Ka'bah rawono sing ingkar Ka'bah pokoknya ngaku Islam sepakat ngonten iku rawono sing reko-reko. Nah ini kita apa? siar ngetoknya ini Islam niku agama sing dipeluk orang sing cerdas. Siar ini agama Islam itu pemeluk agama Islam itu adalah pemeluk orang Islam yang pinter, tidak cukup cerdas dan pinter tapi nopo tingkat keimanannya luar biasa. Niku nek cara liyane niku ayo seminggu pisan, sedina pisan, ana sing setahun pisan barang iki ono. Niku yo ora pati aktif gitu. Nyatane toko-toko udah buka. Wayahe tanggal abang hari besar nopo nyatane yo udah buka. Dadi to nek Idul Fitri, jenengan sawang lho Idul Fitri. Gitu. Luar biasa. Niki siar. Dadi ki ambak ibadah wonten niku sih siar termasuk jihad. Mula kapan jihad mesti ditanggung karo Gusti Allah. Wong kok tindak jihad, wong kok berangkat jihad, jihad niku wonten telu. Jihad khus, jihad perang, jihad ibadah haji umrah niki kali jihad pendidikan, taklim. Niku jihad. Kapan wong kok tindak nglakoni jihad ngoten niku fi hamlillah taala. Itu di dalam tanggunganipun Gusti Allah. Apapun keselamatane ditanggung karo Gusti Allah. Keluargane ditanggung karo Gusti Allah. Rizkine niku ditanggung karo Gusti Allah. Malah nek haji lan umrah wa tijaratan lan tabur. Ora suwe biayane umrah, biayane haji niku tijaratan lan tabur. Digalekake karo Gusti Allah. Kula 2016 wangsul haji 40 dina dibalik lagi, didaftarnya malah pak. Ini kan tahadusan binimah, cerita-cerita nikmati Gusti Allah. Kan orang nyono gitu, mboten nyono. Begitu ada keinginan, begitu kula kepengin haji, kula niku nandur Lombok pak. Jadi haji ini kula yang pertama niku haji Lombok. Lontok pedes-pedes ide kan gelari haji kan perno-perno nonton haji Wahyu gitu. Ana kaji Wahyu, kaji Sawai Payu gitu, terus kaji Abidin atas biaya dinas gitu. Wonten lho, aji pedes napa niku kaji Lombok. Dadi nandur Lombok 2010 niku pas Merapi jeblok. Saking kepingine selak wingin haji nek tani niku sing iso gawe kejutan kan namung Lombok gitu. Nek nanem liyane niku ya datar-datar saja, paling 10-20.000. Nek Lombok niku iso tekan 50.000. Iso tekan lebih dari 50.000. Saya itu 2010 nantur Lombok witi elek witi elek telah niku saya itu nantur telung ewu niku paling sing urip sing 500 ngoten niku sengkleh-sengkleh niku. Nopo Merapi jeblok pak dewer niku Merapi jeblok kita 2010 nol 12 ya 2010 do sengkleh niku
aku nyemproti tiap nganu angger lebar hujan lebu niku semproti men abang wonten niku. Semproti lebune niku mboten toyo men mboten dosengkle. Niku meng angsal pinten kula? 250 kilo, Pak. Namung angsal semonten niku seperempat ton nek bahasa kerene gitu. Ton padahal ya 250 kilo niku. Tim pajeknya sewidak hitung puluh angsal atau nek kirang langkung mau lulas juta angsal lulas juta wah ini gak porsi yang ngitir yang angsal tuh nih akhirnya ditambahin kali tiang sepak lo ya tak kenepi abu juga lo pilih gak ningu hei setelah tamen matur karo tiang sepah moro sepah alhamdulillah nyun tambah pangis tuh niki ajeng daftar haji eh wah seneng lo dari sepah lo ayo sama iro ih setunggal angsal ketika setunggal ya singku bojomu aku sing bayari. Wah, ngoten kan ngoten lho. Gusti Allah maringi dalan ngoten lho. Kula wis berjuang riyen nandur lombok ning sawah ketek Quran gitu. Gitu. Ketek saestu ngrasake ning sawah pancen sakniki luar biasa. Ning sakniki pun boten pati ning sawah. Sawahe pun benten sakniki. Sakniki pun boten angsal ning sawah kalih ibuke kula. Wis leren lek sawah mergane napa? Bukan lek arek, boten lek napa-napa boten. Lek gagal terus. Nandur lombok pisan berhasil, begitu nandur terus sampai ping 5 tunong terus. Mergane niate wis rencana niku. Pertama niat manteng krana Gusti Allah pengen haji, nomor loro, nandur nomor loro tekan nomor 3 niku niate napa? Ya engko iso geng lunasi. Ya ketu apa lah pit mantor. Ya ketu apa lah tambah-tambah niku akhire mboten pati murni. Gitu. Niate mboten pati, mun akhire napa diperingatke Gusti Allah ping 5 Pak, kok gagal terus. Ya alhamdulillah ana rugine ya ana poking. Angsal sak ton niku regane pas 2000, 3000. Wis teko ra cocok to niku. Padahal antar lombok napa tambah setan niku. Ah niku nek nek dobei dhewe nggih saya to. Antari panenane niku damel mbayari tukang sing ngopek niku wis ora cocok. Sekilo 2000 lho bayangkene. Tanduran 3000 nek panene angsal pinten kintal niku ya tekan magrib-magrib to. Niku luar biasa pelajaran. Pelajaran begitu ada keinginan ya, terus ada niat insya Allah onten ikhtiar begitu onten ikhtiar Gusti Allah menyambut ikhtiar menungso niki kanthi napa dilapangke dalan-dalane kapan kuwi dilakoni tenan Gusti Allah mesti mbales Gusti Allah mesti bakal nanggung dadi mboten usah khawatir niki lho rezeki niku wis urusanipun Gusti Allah niku wonten tanggunganipun Gusti Allah dadi sing yakin sing mantep ngila lan sing napa manteng niatipun napa kagem bekal ngibadah kalian Gusti Allah setindah malih sangune awak dhewe niku namung kalih nggih menika dua lapis pakaian kalian napa kalian ngamali kiam yamba kita akan termasuk jihad langsung datang termasuk jihad niku wow kapan wong kok jihad niki mesti ditanggung kalian Gusti Allah tur sing iso jihad niku ora kabeh wong sing saged jihad niku mboten sedaya ni tiyang mesti tiyang pilihan mula termasuk iso ziarah Mekah Madinah niku tiyang pilihan muga-muga salah dilali adewe niki suatu saat tentu pilihan pun Gusti Allah saged sowan wonten Mekah lan Madinah saged ngibadah saged nuhoni napa ingkang dados perintahipun Gusti Allah sareng-sareng kita nyuwun dhumateng Allah khususipun dhateng Pak Mustari jamaah sedaya ingkang badhe umroh mugi dipun paringi kelancaran dipun paringi kewilujengan dipun paringi saged nindakaken napa ingkang dados rukun wajib nyempurnakan sunah-sunahipun sehingga mangkeh kundur kanthi wilujeng beto hajjan mabruran wa umratan makbulan Allahumma amin mugi-mugi kita sedaya saged sowan wonten Gusti Allah saged nindakaken haji lan umroh marotan bata marotin saged nindakaken haji lan umroh saged nindakaken haji lan umroh kanthi beto haji ingkang mabrur umroh ingkang makbul Allahumma amin.